I ran away from the past. I was running from myself. No matter how hard I try, can't seem to find a way. Kabar gembira kanggo sampean para pamirsa ingkang minulya, dina iki kita bakal ngerembug babagan prestasi luar biasa kang SMP Negeri 1 Sidarja. Ing tahun 2025 tim voli sekolah iki wis menang lomba voli tingkat kabupaten Sidarja 15 Oktober 2025. Tim voli SMP Negeri 1 Sidarja hasil entuk juara kapisan ing kejuaraan voli antar SMP Kabupaten Cilacap 2025. Prestasi iki nandhahi puncak saka program ekstrakurikuler voli kang wis dikembangake sekolah wiwit pirang-pirang tahun kapungkur kanthi fokus ing pembinaan atlet nom kang duwe bakat. Miturut Kepala Sekolah SMP Negeri 1 Sidarja, Bapak Kristo, kegiatan ekstrakurikuler voli diwiwiti ing tuan 2022 minangka bagian upaya sekolah kanggo minangkatake kesehatan fisik lan mental siswa. Voli ora mung olahraga nanging uga ujang pembelajaran disiplin, kerjasama tim lan semangat kompetitif. Ujaré ing konferensi pres sawise kejuaraan. Seminggu ing lapangan voli sekolah, pelatih utama Bapak Rafa lan Bapak Agus, sawijining mantan pemain voli nasional, nuntun para siswa kanthi metode modern kang ngabungkake teknik dasar, strategi dolanan lan latihan fisik. Kami dasarake ing pembentukan karakter orang mung kemenangan kedua bagi ing kejuaraan kang lumaku ing stadion Lita Bakti Cilacap saka 10 sampai 15 Oktober 2025. Tim SMP Negeri 1 Sidarja ngalahake 12 tim liyane. Kalabu juara bertahan SMP Negeri 1 Sidarja, pemain kunci kaya Andi Pratama kelas 9 lan Siti Nurhalisa kelas 9. Tampil inspiratif, ganti servis akurat lan blok kang solid. Tim iki uga kentuk dukungan saka wong tua siswa lan komite sekolah kang nyediakake peralatan olahraga lan dana kanggo turnamen. Prestasi iki membuka kesempatan kanggo tim kanggo melu ing tingkat provinsi Jawa Tengah. Ing November 2025, sekolah ngrencanakake ngedangake program kanthi nambah sesi latihan lan ngundang pelatih tamu. Iki minangka langkah wiwitan kanggo mbangun generasi masa depan, tambah Pak Ahmad. Kepriye panjenenganipun babagan kemenangan tim voli saka SMP Negeri 1 Sidarja? Kemenangan kaya ngene ora mung bab medali, nanging uga bab bangun karakter disiplin lan kepercayaan diri kanggo para siswa ing zaman digital iki. Ora kaya voli mbantu njaga keseimbangan antarane akademik lan fisik. Muga-muga tim iki terus berkembang lan menehi inspirasi kanggo generasi muda liyane ing Indonesia.
Matur nuwun atas perhatianipun lan mugi-mugi kita kabeh tansah sehat dan sukses. Semoga kemenangan tim voli SMP Negeri 1 Sidarja ini menjadi inspirasi bagi para siswa dan masyarakat agar terus mengembangkan bakat dan semangat olahraga di tanah Jawa. Sekian, terima kasih atas perhatiannya dan semoga kita selalu sehat dan sukses. Oh,